Menika wonten pitakenan saking Mbak Pia, bahasa Jawa kok pakai griya sakit? Katanya nama tempat tetap nggak boleh dirubah atau dibahasakno kromo. Maaf bila salah, hanya pengen tahu kebenarannya. Oke, nggih. Dados ingkang kedah dipun rembak wonten ing mriki inggih menika kula bahasa kramakaken rumah sakit dados griya sakit. Ingkang miturut Mbak Pia, nama tempat rumah sakit menika boten pareng dipun gentos. Dados, Mbak Mas, nama tempat ingkang boten pareng dipun rubah inggih menika nama kota, nama negara, kadosta Boyolali. Nah, Boyolali menika nggih kersane Boyolali kemawon boten sah dipun ubah utawi dipun gentos dados Bajul Kesupen wonten ing basa krama ananging kersane Boyolali mawon. Lan nama tempat kados rumah sakit, sekolahan menika saged dipun basa kramakaken rumah sakit dados griya sakit lan sekolah dados pawiyatan. Makaten nggih, Mbak Mas.